Bapak Jumon Sakeluarga Besar anggen wonten kawilujengan nglujengi sedaya kawilujengan kala wau boten kuat sedaya kawontenan sedaya mangke sampun mapan piyambak-piyambak sampun sadunungaken Pak nggih. Nggih. Anggenipun rawuh kawilujengan nglajengaken rejekine Pangeran Sing Agung tumuli saking ulu wektu bumi sareng asal saking kaya berkah senang kalih aja dinten kancana kawan dusun napa jenenge Mekarjaya nggih. Mekarjaya kang dipun nggahi anggenipun rawuh kawilujengan Pak Desimon dinten menika badhe ngrehabrianipun utawa mindah jajaran sekawan saka 8 Sabto Guru Mugi sabto dipun kerjani kengkang sedaya ageta kalih sambikala mboten langsung menawa dinten minggu kliwon sak lamenipun. Mangkenipun rawuh kawilujengan nglujengi keluarganipun sedaya anggenipun miwiti ngrehabrianipun ngawontenaken golong menika ingkang mandheg dhateng dinten 7 Pangadaran sasi 12 taun 8 sawase sasangare kita dapur kapendhet dinten sejodo. Dinten kelawan dalu dumawa ing dinten minggu kliwon dumawa ing dinten minggu kliwon kawis damel ngrehabrianipun wageta kalih sambikala kesian derek kula kang sepuh milah kangen bedanipun. Nek lek jangan ndi, Bang? Mantap. Iya. Ingkung, Bro. Makan. Sarapan. Dondo mingkung, Bro. Iki. Iki kan dikuat jamane ngguri. Iki. Biasane dan kok dhewe-dhewe ngene. Pira ukurane? Kok timbone kok ora entek. Lek. Dadi suwini kan. Ayo, tak kene. Kok dhewe-dhewe. Kapan iki yo? Iki lho. Nggih, Pak. Kene yang sing pisan kene tak kene kan ngono. Enggak, kon mlebu ge. Kapan? Coba. Oh iya. Kapan dinamai? Iya, tak ibu esuk kok apa bisa iki nyampe ya ora kerja-kerja malah ndak duk iki mah gara-gara bentang kerja malu ke. Wis neh. Favorite iki. Gambarno. Ndak. Mlebu kene iya tapi ndak ora bah iki. Sama datang ya. Mbak, berapa lo? Balung ya? Balung penting. Kondang kok. Oh, kuwi ya, iki batu iki, batu. Mau perhati kok batu. Ayo, silakan. Iya, Bro, kuku, Bro, iki. Wah, seger tenan pokoke. Ya ini bancaan. Di Parno. No. Loh, kok malah cukup apa wis? Favorit iki. Mangan. Ya, wis tok. Makan. Kalau wong jero buteng lho nek sini. Kapan? Dua endi. Saking ora nomo mergo nek warung mantap. Kakakmu di syuting. Nggih. Kang No, tangannya aja. Kenyang, Bro. Piye? Ya kok sing nyepedake dadi ora? Hah? Sepeda, sepedane. Ya, terus yo nyekel
aman kene lho. Tapi seneng kandang. Pilun. Penting pindho. Oke, apa sing dimasak, Pak? Masak iki telek pitik, guys, guys. Bayu, guys. Kayaknya diseteng ya. Iya. Jare iki gur aduh. Mbok dhewe wis to saringamu. Wis gawani lho. Ngene sedulur ya. Iya. Kowe ora apa-apa. Sing wis dino enggak masalah. Kae sing goreng anu kae. Aku lagi meres kelapa, guys. Kok tak kok? Ada diopo-opo sik is ki kok ta. Bebak apa lah, Pak? Bebak apa? Sing dibebak. Bumbu. Oh, bumbu. Ya. Kowe kok ora sambatan gur yo teke tak baca yo, Nan. Iki tradisional. Duh. Bumbu Lampung. Oh. Lah iki gorene tak foto ro. Guys, iki motor madu gedene saku. Ora guys, Besti. Hai, hambatan lur. Bubrah pawon. Tapi cuaca saiki angel ditebak gara-gara olah menungso. Olah menungso angel, Pak. Ora kaya biyen. Betul. Jan adok, ben aja adok. Waduh, sia-siain ya. Hutan loh. Aku ben monjo kok.